Terima kasih. Yo Bu Kesi makili kanca-kanca Madangkara. Ngaturke salam hormat lan uga terima kasih kagem para panitia lan ugi para warga masyarakat Polorejo ingkang kepareng rawuh ana ing kene. Yo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah Pak Dalang. Dalu niki ingkang jawab salam kula kompak ning kepara ingkang paling banter dhewe jawab salam kula inggih menika pacar kula ingkang paling ganteng dhewe inggih menika Mas Ndorem niki lho. Ndurim nang Ndurim ora. Oh, Mas Ndurin. Mas Ndurin. Alhamdulillah Pak Dalang. Bapak Ibu ingkang dalu niki rawuh mresani wayang lan mahargya acara inggih menika bersih dusun, bersih desa. Bersih desa wonten Polorejo mriki. Kula minangka wakilipun kanca-kanca kru Madangkara, wakilipun para ibu pesinden ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami nggih Bapak Ibu. Matur nuwun awet dalu niki panjenengan sedaya tasik mercaya kula lan kanca-kanca nglipur panjenengan sedaya. Pramila kula nderek ndedonga mugi-mugi sedaya keluarga besar wonten Polorejo mriki tansah dipun paringi murah sandang pangan. Amin. Kathah rezekinipun. Ingkang dados petani mugi-mugi anggenipun tetanem tembene sageta panene kathah melimpah. Ingkang dados guru pegawai negeri mugi-mugi mengke pangkatipun bayaripun nambah tansaya kathah. Amin. Ingkang dados bakul-bakul teng wingking mriku mugi-mugi batinipun tambah kathah. Ingkang dados tukang tambal ban mugi-mugi kathah ban mledos. Waduh. Ya muga-muga sing mledos iki dudu bane wong Polorejo ngono ae. Bu Kesi. Nggih, pripun Bu Kesi mirsani kehebatan para warga masyarakat Polorejo dalu menika Bu Kesi? Alhamdulillah Pak Dalang, kula jan seneng banget. Kula niki teng Ponorogo niki pun boten kados wong liya. Ning pun kados keluarga. Teng mriki niku mergane napa? Kula niku meh ben sasi niku mesti nyambut damel tanggapan teng Ponorogo mriki. Kan pun tahun-tahun pinten tahun kepungkur. Saderenge kalih kula nggih malan. Saderenge kenal jenengan, saderenge gandeng kalih jenengan. Kula pun teng mriki niku pun terkenal. Sadurunge karo sampean iki sik terkenal aku. Iya wong kabeh ngerti. Lah sampean terkenal aku iki tercemar ngerti. Boten konten saestu. Kula riyen niku nalika tasih SMKI, SMA kula nate asring sanget tumut dalang simbah kula nggih menika Mbah Yatno Gondo Darsono. Oh nggih, Mbah Yatno Sumarata nggih. Sumarata. Salam bekti kula Mbah. Nggih. Heeh. Dadi aku ora asing. Upama aku to Pak, biasanya aku ning Ponorogo. Kuwi iki saking aku karo wong Ponorogo iki pas seduluran iki kaya tenan akrab ibu-ibu. Wah aku anggar bar mulih tanggapan. Sesuk iki mobilku mesti gak sedeng. Eneng sing gawani sate, eneng sing gawani sambel pecel, enek sing gawani peyek. Sing tak takoni. Kok sing tak takoni? Nyapa? Sampeyan iki ngelem apa njaluk? Kok malah apa-apa disebutne ora. Lho tenan kuwi. Lho, kuwi tandha napa nggih? Tandha seneng kula kalih warga masyarakat Ponorogo niku jan sumet dulur saestu. Ora eman lek mung karo panganan wae. Pramila dalu niki sebagai ganti tandha tresna panjenengan kula tak nembang. Nggih. Tembange dandang gula Bu Kesi. Iki mau spontanitas mang mriki kula kei sing duwe mung kula tok catetane. Masa aku ora mbok WhatsApp, biasanya ya mbok WhatsApp ngono lho. Iki aku pas kuotaku pas entek iki, dadi ra iso WhatsApp iki. Ya Allah. Lah engko lek sampean tak delok WhatsAppmu enek WhatsAppan aneh-aneh karo wong wedok ngono engko aku atiku lara lho. Ora mungkin, wis tak hapus kabeh. Ayo. Iki lho dandang gula ngisor iki Bu Kesi. Nah, iki tentang desa Polorejo.
Mergo mau bar kanca-kanca aku maem ning kono rumangsa lezat enak akhirnya terus aku nulis dandang gula. Oke, yakin? Hah? HP-mu tak buka ora apa-apa? Kok aja dibuka kuwi ae tok, ora usah buka liyane ora. Ya mergo aku ya ngerti aku selama dadi bojone sampean ya ora tau lho buka HP. Mergo aku mbiyen wis tau pengalaman buka HP-mu ping pisan ping pindho mesti atiku lara, celekat-celekit. Mesti ana SMS sing ora genah-genah ngono. Sapa ngono biasane iki cah-cah lanang-lanang kuwi tak jenengne wedok ngono tok menasine. Ah iya. Nggih. Pelok. Nano. Palarejo desa Palarejo desa ingkang becik terus guyub rukun kompak lan manunggal iki sing lenggah piyayi kene upamane ana asma utawi jeneng ingkang salah saged jenengan koreksi lho Bapak Ibu sedaya merga niki wau nggih sak ngerti kula upamane ana jeneng sing kleru jenengan elekke salah ora apa-apa. Kowe disalahke ora masalah. Ora masalah wong wis lunas sore mau ngethik ayo. Lunas terdasare menu sore sate. Jujur wae aku mau imbuh 3 piring. Lah iya, mula nang kene sampeyan iki kondang sinden badoger iku ora. Wong wedok iso 3 piring lho ayo. Ya ora apa-apa to, Pak. Wong awake dhewe iki golek sandang pangan nyambut gawe niki sing digoleki ya sandang badok lho, Pak. Iya. Ayo. Bijak adil lan jujur yen cari Bapak Muhyiddin. Pak cari asmane Pak Muhyiddin leres nggih, Pak? Leres. Yen salah jenengan dawuh lho, ayo. Mudin Pak Fakur Rahman. Mudin iki kudu disebut, mergo gaweane Mudin iki abot ning bengkoke ning padulan. Nah iki sarunge Mudin kudu dipikir. No. Nano. Sing masak bukasun. Endi mau ibu-ibu sing masak leres? Leres ya Bu, sing masak bukasun. Ngono ki ibu-ibu nang mburi Halo, mendek. halo. Makasih, makasih. Ngono ki mosok ana sing ra trima mesti bukasun gur ngarani sing mbumboni aku. Iya. Ya Bu. Pak Priyanto kami tuwa Leres. Nah, ya. Neno. Pak Haryono komandan Laden sing apik. Bener, Bu? Nah, bener. Mergo
lek komandan Laden ora disebutne nganti mutung mbok ibu-ibu masak enak kaya apa ora dimanggakne ya ora kepangan. Iya. Ya, betul. Terus terakhir Armuba terus Armuba terus manunggal. Ya, arek muda bakalan. Luar biasa. Wis ya. Kok gawa terus dicoto aku. Ayo. Coto konangan rahasiane kok. Ora nek rahasia Bu Kesi, wis aneh-aneh wis ora. Ae dhewe iki wis kepala 4. Ayo. Anake wis 4. Golek apa to Bu Kesi? Terus sampean lek ya apal to karo watakku. Apal. Kapan aku njaraki wong wedok liya yen enek sampean ra tau. Lah dalah. Nggih. Ya Bu Kesi, mang bacotne napa ngoten Bu Kesi sing apik jenengan sing luwih ngerti. Ayo. Kula nembang mawar kuning. Oke. Mawar adalah bunga, kuning adalah emas. Semoga semua warga masyarakat Polorejo menjadi tempat yang mengandung emas berlimpah karena kekayaan alamnya. Waduh. Itu gale mau iki. Mari kita saksikan pagelaran wayang kulit Ki Cahyo tadi dengan lakon nopo Madelang. Iya. Loh, sapa ngerti kene iki mengandung bumine akeh mase lho. Mergo belum terkuak saja alamnya. Betul. Ya Mas Joko, Mas Bambang. Ayo. Yo, mawar kuning. Mawar kuning monggo dados. Monggo Bu Camat, Mbak Batan, Bu Siti, Hanifah, sugeng rawuh, sugeng laras Bu. Tunggal. Hatiku kan kuat.
sembah nuwun. Mawar kuning wis katur diwiwiti saka Dandang Gula Desa Palareja. Muga-muga bisa dadi panglipuring penggalih ya, Nok. Iya, Mak, iya. Malah sore mau awake dhewe nalika arep munggah uga dipanggi karo panitia wayangan ing Semanding Jenangan Ponorogo. Tanggal pira? Mau didhawuhi supaya ngumumake supaya kanca-kanca bakul lan uga pandemen wayang kuwi pirsa lamun ta tanggal 22 Mei mapan ana ing lapangan Semanding Jenangan Ponorogo dalam rangka bersih desa. Matur sembah nuwun, monggo pecinta wayang kulit berbondong-bondong wonten ing Semanding. Iya, sembah nuwun. Iki malah ana bocah lagi kelas 2 SMP iki bakal nyekar nduk arep nembang. Iya. Mumpung ora ngantuk didhisikke ya, Mak. Kanthi layang ya kuwi Assalamualaikum Pak Cahyo. Waalaikumsalam. Kepareng nderek ajar tembang Nyidam Sari sak bawane. Nami Kinanti Sang Tuari. Kelas 2 SMP. Matur nuwun. Nyuwun pangapunten wassalam. Nggih. Monggo genduk Kinanti minggah wonten ing pepanggungan mriki. Ya, dihormati. Tak tang tak danandang. Oke. Kados. Dalu Mbak Kinan. Sugeng dalu Pak Cahyo. Nggih. Daleme nggih Palareja mriki. Sanes. Lho, pundi? Kertosari. Kertosari. Nggih. Kecamatan pundi? Babatan. Oh, Babatan. Desane Kertosari. Nggih. Dados jenengan daleme Kertosari. Nggih. Masalah kalih makam pundine? Sing ditakokne kaya makam. Mosok sak desa ora nek makame ora. Tebih, Mbak? Mboten. Mboten nggih. Nggih. Kelas 2 SMP. Nggih. Nggih. Niki wau kok kepengin nyumbang tembang niku jenengan kersa jenengan piyambak napa dipeksa kalih Pak? Suarane apik, dedeke ya entuk. Mung kulite rada ireng. Ora apa-apa, ora masalah. Anakku Mbak Kinan aja berkecil hati lho. Anakku sing ragil ya ireng ngoten niku. Pedilah menjadi mancing lho, Pak. Napa? Senengane mancing. Sampean? Nggih. Oh, mancing masalah. Mancing ikan, Pak. Mancing ikan. Ora apa-apa, ora apa. Ireng ki ora elek. Nun sewu Bukesi asine ya ireng. Anane putih lah mergo dilabur. Ayo. Asine ora masalah. Malah keuntungane bocah ireng iki Mbak Kinan. Lek wong putih lara 7 dina mesti pucet. Lek wong ireng ora enek pucete. Ayo wis mula ya kudu bersyukur. Sing penting suarane apik. Ayo. Pak Dalang. Nyuwun sewu, Pak. Aduh, gawat. Jenengan ngelokke kula ireng niku wae enten sing mboten trima. Sopo? Ndurim. Guyu ndurin aku. Ayo, Kowe guyu apa bolo aku to Rin, ora genah ngono. Ra penak. Ayo ndelok wayang karo jigang. Lato-latomu ketok lho Ren ora. Ning ngarepe sinden jigang desis malah ayo. Terus Mbak Kinan yuk. Dah dewa Jawa Tengah Ninoi Welas
bapake jenengan seniman to? Sanes. Dalang, Sanes. pengrawit, Sanes. guru, Sanes. copet. Sanes. Lah apa? Tukang cukur. Wah. Mesti ning omahmu ditulisi tukang cukur Sorwaru ngene ngono ya. Lah iya, ibuke sinden. Sanes. Lho, guru tembang, Sanes. pengrawit putri. Sanes. Lah apa? Penyanyi dangdut. Apik kuwi asolole ya. Nggih. Pak Tuntung asolole. Ha iya. Apik penyanyi dangdut. Sampeyan ya sok tanggapan nyanyi dangdut ngono to? Boten. Lah- Boten pareng. Boten pareng. Ora oleh karo ibuke. Ndak nyanyi ibumu ya. Ha iya, bener ra apa-apa. Sekolah sing becik. Ha iya. Ya nduk. Besok kapan katekan Neno. jajar lan wong bagus. Kok pengen jejer karo wong bagus, wis ngerti karo wong bagus. Sampun. Saiki rombongan kuwi pengrawit sing ngangge ijo-ijo iki sing bagus dhewe sing endi? Jujur. Jujur ae, ora apa-apa sing endi. Sing bagus dhewe sing endi? Ayo. Kuwi lho, mumpung Mas Joko Girong langsung jejeg lingguhe langsungan. Ora apa-apa wong karo guyon ora apa-apa. Ora kudu dadi pacar. Sing endi? Tukang kendang. Wah. Sing kendang dhisik, kendang wayang apa kendang jaipong? Kendang jaipong. Oh. Ya tak elekne aja, mergo ki ratune garangan kuwi. Ah iya, ini ya bener wong ya kaya ngono kaya bintange AADC. Nek kuwi AWC kuwi. Ora apa-apa nduk, ora apa-apa kinan. Ya nduk, ya. Terus Anonan Pamakno nahkoda tanpa prau sasat darat dan pepetri. terakhir Nyidam sarias sekali lagi tepuk tangan untuk Kinanti para kadang. Apik. Sampe lek sekolah no sangune pira, Nduk? 10.000. Nah, alhamdulillah ora boros. 20.000 kena nggih rong dina ya. Purun mboten 20.000 nggih rong dina? Mboten. Mboten purun. Mboten. Lah njalukmu pira? Njaluk pira? Jujur ae ora apa-apa. 100. 100. Kowe iki janjane sinden apa kotak amal kok iso njaluk 100. Ya ora apa-apa, 100 ki nggih DPC, ora apa-apa. Nya, engko sik tak tambahi neh, aja kuwatir. Lek mun nembang apik tak tambahi 100 engkas. Ning lek nganti kleru lek mun nembang nganti lali, iki tak jaluk bali. Yo. Nggih, Pak. Yo, kowe rugi balik nirene 150. Suwun, Pak. Suwun, aja minggat ning kene sik nembang. Ayo. Kinanti. Ayo wah. Apik. Coba, Nduk. Ayo langgame coba. Ayo. Kita tampilkan putri penyanyi dangdut. Wis. Nanu. Umpama sliramu sekar. Apik, Nduk, apik. Ya. Dangdut wani kok bar iki. Wonten, Pak. Wani ya. Nggih. Kudu wani 100.000 ora wani. Ya. Coba, engko lek anu lho, lek dangdut kudu egolan lho. Lek nganti kowe meneng ae kaya lanjaran tak tarik neh malan. Ya, siap? Nggih, Pak. Siap. Yo. Nalikane atiku
bokonge bokonge. Hop. Lah kok sing joget gur sikilmu tok. Endi? Ayo. Isin, Pak. Isin, Pak. Isin. Nggih. Ora apa-apa. Ning aku malah getun meneh 100 ki mau. Ayo opo 100 rai golan. Ning suarane lah apik mergo enek sinden iki lek dienggo golan iki malah suarane saya ilang. Ayo ora apa-apa, Nduk. Sing penting suarane jejeg sik. Yo, entekne. Kinanti. Oke. Luar biasa Kinanti. Bibit unggul. Ah, Mbak Yumi iki Umi Hafifah iki mbiyen ya tak temu ngene iki. Nggih, Pak. Akhire tak kempit tak gawa ning Solo, tak sekolahane SMKI. Nggih. Saiki ning isi, bah, akhire walah tenan. Goleki cah lanang. Ah, ya dijak latihan wong kancane kok. Sampeyan lulus SMP pengen sekolah nang ndi? Insyaallah teng SMKI. Ngendi? Muhammadiyah. SMKI ngendi? Akeh lho. Lek boten Solo nggih Jogja. Oh, Solo ya Jogja. Mulai nang Solo ketemu karo Mbak Umi, ketemu karo Mbak Najwa. Ayo. Lah nang Jogja engko ketemu karo Mbak Elisa. Ayo, ngono. Ya. Ora apa-apa. Jurusan apa rencanane? Dereng ngertos. Kok jurusan Daud. Apa enek sinden jurusan Daud itu? Ah iya, ya tenan ya, Sok. Nah, apik. Luar biasa, semoga-moga aja nganti bosen ya, Nduk. Sampean tetep sinau karo keseniane wong Jawa, sinau nembang, ya. Mergo Indonesia iki sing diandalne mung budaya. Bal-balan ndingi ya kalah pisan. Saya andalane kari wayang, sing tur ke luar negeri rata-rata adalah gamelan, karawitan karo wayang. Ya, sapa ngerti Mbak Umi mbiyen ora tau numpak pesawat, bareng iso nyinden, puh, numpak pesawat, alhamdulillah mabuk. Nah, iya, tak tambahi ya. Nah, iki. Janjiku mau tambahi pira? Mboten ngertos. 100 ta tak 200. Aku karo bocah iki sik aja dikekne ibuke tenan lho ya. Nggih. Ditabung dhewe. Aja boros-boros. Mboten. Heeh. Jajan-jajan aja sing neka-neka. Mergo lek panganan iki sing apa kuwi jaman saiki sosoke ning gulu mari serak, mari watuk ya. Sing primpen. Nadyan kaya ngapa lan kepiye ya to. Dhuwit iki angel golek-golekane ya, Kinanti. Mula kudu sing pinter, sing apa iki ora kok njur cetil iki ora ning gemi ngono lho ya. Gemi ngono kuwi, heeh. Nya, eleh seneng aku. Pripun to, Pak? Hah? Iya nya. Iki apa to kok dadang gelang gulah iki ngopo? Mboten napa-napa. Oh iya, mboten napa-napa. Matur suwun, Pak. Matur suwun. Iya, kok matur nuwun. Susuk no endi? Ora. Iya, tetep ya semangat nggih. Nggih.
Semangat, nggih luar biasa. Sekali lagi tepuk tangan untuk Kinanti. Iki ya aset Ponorogo meneh. Ya jos. Salaman. Engko lek pas Mbak Elisa mesti ditambahi sangomu. Wis to? Titenono to, ora ngandel. Rada suwi lek salaman, rada suwi. Salaman rada suwi. Kinanti aja ngalesik. Kinanti aja ngalesik. Duduk ning kono, duduk. Lah, diomongi kok. Mbak Elisa iki piyayi blobo biasane lek maringi minimal 500. Oh iya, pira kuwi? 2000 kena nggih nguyuh tok kuwi. Wah, kejemen sinden laris kondang ora. Ates. Ya luar biasa. Tenang Mbak Elisa, engko tak ijoli. Lah aku ngijoli 1 juta ngono. Ha iya, Wis mumpung wis teko ya apa kuwi jenenge diaturi jumeneng Mbak Elisa. Heeh. Kaya apa iki sing dinteni karo Piyayi Polorejo iki Mbak Elisa iki kerep banget tanggapan ning Laladan Ponorogo. Iya. Nangis. Pripun nggih Pak Yoyo? Dosamu akeh lho karo aku. Ayo. Dosa kula napa? Dosa kula napa? Membikin sakit hatinya Bu Kesi lak dosa. Ayo, nih. Kok kula ndamel sakit hati Bu Kesi? Wis to, ora perkara duwe dosa utawa ora, gandeng iki lak sik sawal to. Nggih. Walaupun akhir sawal ndelok ngapura kan apik. Ayo. Jane kula niku ajeng salaman ning beberapa kali ten Ponorogo niku kula paling deg-degan, paling berdebar-debar niku dalu niki Pak ten Polorejo. Amargi setunggal kepanggih panjenengan. Terus? Anda nggak lihat pipi saya merona. Oh iya. Aku ki gugup gitu loh. Wes suwi banget nggak ketemu. Sekali ketemu kok ya ning nggon panggonan Polorejo gek piyayine kathah sanget. Kathah masyarakat ingkang makempal matumpuk-tumpuk tumpelek blek. Ah iya. Tumblek-blek kaya telek kaya. Kathah sanget niki kula terharu. Tadi ki tanganku anyep. Saestu aku mau salaman tapi aku nggak enak gitu. Niki boleh nggih? Muhrim mboten nek ngaten niku. Boleh Bu Kesi. Saya minta izin dulu. Oleh Cahayu. Saestu. Khusus Elisa Orcaros oleh saliman karo Pak Cahyo. Nggih. Yo. Sik. Bu Kesi menawi badhe pipis mboten napa-napa monggo lho. Pak kula salim nyuwun pangapunten wonten lepat kula selama niki kalih panjenengan gandeng niki Riyadi wong tua akeh lupute. Wong enom ngaten. Kowe iki sak uyuhku iso wong tuwa lho. Umurmu lho pira? Oh mboten, wong tua akeh ngeyele, wong enom akeh lupute. Iya. Padha-padha Elisa padha-padha sepira gedene taanku ya to. Taanku maksudnya dosaku karo luputku karo kowe, aku tetep njaluk ngapura. Wong tua akeh lupute sing enom sing gedhe pangapura. Pangaburane. Dingeneke oleh mboten? Oleh. Nggih, setunggale. Oleh. Matur nuwun. Ora tak isui seminggu iki Pak. Ya, atiku kok malah atiku kok malah tercep ngono apa ya? Bu niki namung nyanu napa nggih silaturahim saestu mboten napa-napa nggih. Leres. Kula mboten wonten napa nggih sing tersembunyi kok kalau Pak Cahyo. Nek ngen chat kula mboten nate kula hapus kok Bu. Nanti bisa di-track maksudnya dicek lagi gitu loh. Biasanya Pak Cahyo tuh sok WA malam-malam gitu. Tadi juga Sherlock terus ngirim stiker kayak gini gitu. Piye gambare? Ngene. Oh, Ngene ki iya. apa to Pak Jane? Ngene ki apa to Jane? Sarange. Ah iya. Sarange niku napa jenengan ngertos sarange napa? Enggak. Cah-cah ki lho melu cah jin nom-nom lho. Oh, sarange tegese tresno. Tresno. Panjenengan napa tresno kalih kula? Ya tresno no. Kabeh sinden tak abe tak tresnani Mbak Elisa. Tresno secara guru murid. Sapa? Cara apa? Tresno niku macam-macam lho. Kalih Bu Kesi tresnone beda tingkatane tresnone panjenengan sama Umi. Sama Bu Kesi beda tresnane panjenengan kalih kula. Betul. Nek karo kula tingkate cara level 1 sampai 10 level pinten? Anu, ora mesti sa.
Lah nek Bu Kesi ngene iki levele mek 3, lek renek ini 10 iki. Ayo. Piye jenengan mirsani masyarakat Polorejo piye? Aduh aku apa ya? Aku sedihnya tuh mergo bonggo. Seneng tapi ra iso tak gambarke dengan koto-koto. Napa? Ya, kata-kata itu nggak bisa tergambarkan. Mergane nggih ngaten niku yang namanya wayang itu faktornya banyak sak panggung wayang. Yang paling terutama adalah dalangnya. Yang kedua le sindene, le melu tirakat. Direwangi sinden niku dandan, mongko bayarane carane 250, mongko pondasione regane 150, bedake regane 90.000, blasone regane 50.000 weh. Gajine piro? Gajine 250. Ngawur, salah. Piro? 120. Loh, demen to. Lah niku direwangi sinden ki bayarane sepiro, mongko bedake regane larang-larang. Yoga direwangi doh kono doh kene ya ora padya jumbuh karo le mangkat nggih. Tapi saking senenge bombonge wayang dilestarikan sebagai alat untuk bersilaturahmi, dinggo alat dinggo berdoa saat bersih desa. Nah, ini yang harus kita uri-uri bersama. Iki kudu dilestarikake nganti sok kapan wae, Pak. Saking senenge kula. Amin, amin ya rabbal alamin. Makanya apa sekarang itu kalau bisa ya gak cuman bersih desa, apapun punya hajat ya tetap bisa nanggap wayang. Dadine iki mangkat sakmene oke masyarakat kula bahagia saestu. Iya. Masyarakat bahagia ayo. Mudaro ayo. Kok modar barang sih? Lah yo, lek bahagia tetep bahagia. Bahagia. Lan iki Mbak Elisa dawuh saking Pak Muhyiddin panjenengan lah Pak Carik iki dipun rawuhi kalian Bu Camat ing babatan Bu Siti. Matur sembah nuwun Bu Siti rawuhipun. Panjenenganipun ngersakaken minggah wonten pepanggungan untuk medhar sabda menyambut warga masyarakat. Monggo Bu Siti, mbok menawi mboten kurang korbek ngomongnya angel. Korbek kurmatan anggen kula ngen matur monggo minggah wonten bepanggungan. Monggo duduk duduk. Bu Camat monggo pinarak mriki. Semakin ketinggal wonten kamera nggih. Iya. Kamera. Padahal yang diharapkan ketinggal di sini Mbak Elisa. Oh, nanti kula gampang. Kula niku sering muncul kok, Bu. Oh, sering muncul begitu ya. Iya, gampang jedul. Nggih, selamat malam Ibu. Selamat malam Mbak Elisa. Siti, di sini. sowan saya wonten mriki. Pakai campur bahasa nggak apa-apa ya, Bu? Nggak apa-apa. Kula nggih kados panjenengan ketawi sini. Niku napa, Mbak? Logate penyanyi niku napa? Logat apa ya? Itu bahasa apa Pak Dalang logatnya Mbak Ini Elisa. sebenarnya Jawa sih. Kuwi bahasa campur aduk niku. Ngoten nggih. Ya, Ibu, panjenengan mbok menawi wonten pangandikan, ada yang mau dihaturkan, silahkan. Injih, sakedhik mawon Mbak Elisa. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nggih. Sedaya mawon ingkang kawula hormati Mbak Elisa dan Pak Dalang. Wonten kepareng matur sekedhik kemawon niki saya ikut berbangga, ikut remen wonten dalu menika ngendikane Mbak Elisa tumpak blek masyarakat Polorejo. Ngoten nggih, Polorejo dan sekitarnya saya yakin wonten hadir wonten dalu menika. Wonten dalu menika wonten
Hadir saya lihat dari sini Bapak Ketua Pepadi Kabupaten Ponorogo, Bapak Sindu Parwoto, alhamdulillah. Juga hadir Forum Pimpinan Kecamatan, Pak Kapolsek, Pak Dan Ramil, wonten dalu menika nggih hadir. Juga ada yang sebelah kiri saya ini Pak anggota DPRD Kabupaten Ponorogo, Pak Dalang. Inggih. Dan juga merangkap menjadi Bapak Kepala PKK Kecamatan Babatan niku. Nggih, sampun tepang sedaya nggih menika. Juga yang hadir pada kesempatan hari ini Bapak Kepala Desa dan Lurah sekecamatan Babatan dan seluruh perangkat desa ini dengan pimpinan Bapak Kepala Desa Haryanto, Bapak HI beserta seluruh anggota PKK-nya, ini baju pink-pink ini saya lihat, dan juga tepuk tangan ini baju pink-pink ini. Dan tadi Kang Dipun kendikaken wonten juga ibu-ibu baju putih seragamnya. Iya, itu yang masak di belakang tadi nggih. Leres. Niku tanpa ibu-ibu juga kita tidak bisa kenyang malam ini, ngaten nggih. Dan juga yang saya hormati juga rekan-rekan dari pemuda Armuba tadi saya lihat kompak sekali dengan tugas-tugasnya pada kesempatan hari ini, dan tentunya seluruh masyarakat Desa Polorjo yang saya cintai dan saya banggakan. Tentunya pada kesempatan hari ini kami atas nama pemerintah Kecamatan Babatan sangat luar biasa dan terharu ketika pada malam hari ini, malam yang cerah ini, cuacanya pun terang Mbak Alisa, cerah. Secerah hati Bapak Ibu sekalian sedaya ingkang rawuh di sini. Ngaten nggih? Ya. Tentunya Desa Polorjo melaksanakan kegiatan bersih desa yang dibingkai dalam rangkaian kegiatan salah satunya pada kesempatan dalu menika dengan nguri-nguri budaya wayang. Tentunya setelah kita melaksanakan bersih desa ini, kami harapkan sedaya mawon masyarakat Desa Polorjo khususnya saged hidup rukun, damai, bahagia, sejahtera, gemah ripah loh jinawi. Ngaten nggih Pak nggih? Amin. Nggih. Ugi perangkatipun menika sedaya sehat. Ngaten Pak nggih? Paling utama sehat lan saged melaksanakan tugas-tugas selaku perangkat desa ing Desa Polorjo menika kanthi sae lan manfaat kagem masyarakatipun. Makaten Bapak Ibu sekalian yang dapat kami sampaikan, sugeng menikmati kesenian wayang kulit wonten dalem menika, dan tentunya terima kasih sekali panjenengan sedaya dapat mengikuti dan melaksanakan dengan tertib. Dan nanti ikuti sampai dengan selesai. Sampai jam pinten Pak Dalang mangke? Dalam Sampai jam pinten mangke? atau jam 8 isuk. Oh nggih. Aman Pak nggih. Sampai jam 8 pagi mangke. Makaten Pak Dalang matur sembah nuwun, dan ibu-ibu sedaya, mbak-mbak ya masih cantik-cantik semua ini. Nggih. Dan juga Mbak Elisa, silahkan nanti bisa menghibur masyarakat yang ada di sini. Dan Ponorogo nggih seperti ini. Kalau kemarin saya ketemu Mbak Elisa itu di Bungu, tempatnya Pak siapa? Reok Property. Ya, di sana. Terima kasih sekali lagi dari saya. Mohon maaf apabila ada kekurangannya. Saya akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nyun prisa sekedhik saged Bu Camat. Monggo. Nggih. Lak mayoritas teng Ponorogo niku setiap desa ada peringatan tasakuran bersih desa. Injih. Nyuwun prisa mawon. Napa mboten wonten acara bersih camat napa mboten wonten mungkin? Nyuwun prisa kula namung. Injih. Kinten-kinten wonten napa mboten Pak Lurah mangke? Lek cara Karanganyar ngen kula niku Ngoten. bersih desa nggih wonten ning setiap Agustus Kecamatan Jaten ngen kula mesti wayangan mriku. Bersih camat ngoten Nggih, wayangan. Nggih, kalau mben dateng kecamatan sebelah dalem enggal menika wonten mriki Pak Dalang. Oh, ngaten. Nggih, mangke kula tak anu bisik-bisik mangke setelah kan menika kali Pak Lurah mangke bersih camat Pak Lurah ngendikanipun. Nggih, semoga bisa. Nggih, amin Nggih, pangestunipun Pak Dalang. Nggih, Nggih. amin. Matur nuwun sembah sanget nuwun, Ibu nggih. Siti. Nggih, Mbok menawi pengen lagu apa ini spesial? Ibu rawuhnya di sini udah istimewa. Pengen lagu apa?
Bapak ada request? Taman Juruk, boleh. Nggih. Nggih, Ibu ikut nyanyi sama saya. Oke. Oh nggih, Mantap. top iki. Yes. Manunggal karo para seniman menghibur masyarakat Polorejo, nggih. Niku napa to Pak? Utik kaya napa to? Iya. Buka Mboten. tak iki lho. Oh alah. Iya, Kok- karena mboten hafal menika Pak Dalang. Nek mboten alah. dipikaaken Aku Bapak. buka HP to Saya niku, Pak. ambil. Nggih, Sampai namung juga. menika kok. Nggih, tak kira buka dompet. Dompete, lah, pripun niku mengke nggih? Mboten sarepot-repot. Bu. Nggih, nggih. Nggih, nggih. Enggak. Napa niki? Taman Juruk? Taman Ya. Juruk. Oh, nggih, siap. Nggih. Monggo dipun aturaken Bu Camat bersama Mbak Elisa. Iya, mumpung dengan Mbak Elisa begitu ya. Nggih. Semoga nanti tuman ya, istilah Jawanya tuman. Tuman. Tuman itu apa ya? Ketagihan. Oh iya. Ya, jadi Ketagihan. besok bisa mengadakan wayangan lagi tempat Oh, Ibu. jih, jih, Ye. jih. Doa prestu panjenengan sedaya. Oke, Taman Juruk bersama Madangkara. Dados. Joget tipis boleh loh, Bu. Ya. Sarengan kalian Bu Siti Camat Prasada. Dolan mudi suka-suka nanging aja mikir Solo. Tepuk tangan untuk Bu Camat. Matur sembah nuwun memeriahkan malam hari ini, Bu. Berkah Nggih. Pak, matur sembah nuwun, matur sembah nuwun, nggih. Sembah nuwun Bapak lan Ibu. Alah ampun buka-buka ngaten niku ta, Bu. Alah. Aku dua. Aduh, Pak Dalang udah kaya. Bu, Ibu. Namung ngemutaken wau lak Mbak Kinanti wau, lak nggih babatan to wau ya. SMP. Kula entek 300 Bu. Sing nawari sapa? Salah Nggih, dhewe. nggih, mboten napa-napa. Kula ikhlas lahir batin kok. Ya. Lah Pak Dalang udah rokok segitu loh. Nggih aman. Nggih mung guyon iki. Matur nuwun nggih, Bu. Aduh jan dom rata dom del. Ah iya. Dum adum adil. Matur nuwun Bu Sembah Siti. nuwun, Bu. Laris Ah, laris Duren. pilis. Walah Nggih, Duren. matur nuwun. Duren kudu disangoni marai terang ya kuwi kok. Sing marai terang mulane kok langsung tung gitu. Nggih, sembah nuwun Ya, Bapak matur Ibu. nuwun. Nggih, luar biasa Nggih. Sangat dekat dengan warga masyarakat Mbak Elisa Ya nggih. betul Siti, teladan sekali. Semoga menginspirasi dan besok bisa ngeremboko. Wayangan nambah lagi. Amin ya rabbal alamin. Dalange nggih niki bintang tamune nggih kula nggih. Niki Konco ya iso dalang promosi. Pak, Bu. Dadi lek pancen Piyai Ponorogo wani bersih desa, dalange loro jejer kula kalih Elisa. Wah. Top wis to. Wah, top. Arek top niku. Tenane. wah. Kari sapa sing wani? Ayo. Mirah mawon mengke gampang nggih dilihat kalih Bu Kesi. Nggih. Ada pamundutan Iki banyak didum sekali. Mbak andum gawe iki. Andum gawe. Mergo layange akeh banget sing Onje. tresnani kalih awake dhewe. Ada yang request juga dari seminggu sebelumnya sudah ada pamflet berita bahwa akan ada Pak Cahyo di Polorejo. Ada request dari Klaten namanya Pak Mario tadi minta ali-ali nggih, Siap. dari EFC. Nggih. Kemudian menika ada saking Bapak Samikun. Samikun. Ayo, Samikun. Samikun. Oh ya ngapunten kula niku riyen diajari nulis ra diajari maca dadi ya bingung. Iya. RT 2 RW Songo bakalan nyuwun gending setunggal pepeling kalih alamate anak soleh gending menika dipun tunjukaken dumating Sedoyo RT kalih RW 9 duku bakalan
by sinden UMY. Apa kuwi? Lambo UMY sapa? UMY Umi Mania. Oh, UMY itu Umi. Ya berarti yang nyanyi Umi. Iki sik tak selani. Ya, sila. Request gending saking Bapak Rudi Sayur sekalian dari Tampo. Minta gending Nyidam Sari, wau sampun. Sampun. Jenengan. Nggih. Peling cari sampong, pepeling cari bapak. Aku yang rada mumet Pak, maaf. Tulisan itu kan ono sing gedrek, ono cara Amerika Latin, ono sing Amerika gedrek. Nah iki cara ngendi aku ora reti. Lek memaca ngono kuwi jare kuwi iso obah dhewe malah ora ono. Enggak, bener dari Bapak Sambong Suroto. Ditujukan pada seluruh perangkat desa Polorejo. Menika wonten tindie. Wah, rata buka. Engko ndak aku bahaya dipendel iki Bu Kesi engko. Dipentelengi ayo. Pentelengi. Request gending saking Mas Jainul Sayur sekalian. Minta gending lungiting asmara. Doanya supaya sehat selalu dan adem ayem. Amin. Bayi Elisa. Wes nganggo bayi-bayi bareng ya sekarang modele. Wes apal kabeh masyarakat itu sopo sindene sopo ngono iso nunjuk ya. Request lagu sindene Elisa lera ditunjuk ta dari Mbak Mintul Sekeli pamer bojo cendol dawet. Cendol dawet. Gumuceng loh Ibu. Dari Mbak Tina, Gubuk Asmoro. Oke, siap laksanakan. Dari Bapak Kijo sekeluarga minta lagu Gelang Kalung Alamati Anak Soleh. Salam saya kepada semua penggemar wayang kulit. Siap. Nah, ngene lho, diketik gini aku paham langsung bocone gampang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Padahal kula nyuwun gending. Gendinge podang kuning nyuwun dibawani. Sing nyekar Mbak Elisa dipun jumenengaken. Pun jumeneng. Pun jumeneng. Jumenengaken ayo. Saking Gula Bos Kayu Glondongan. Alamate Lembah Jajar RT 5. Cukup sekian. Oke. Saking Bapak kami tua bakalan nyuwun gending Selendang Sutra Kuning Podang Kuning sampai Intai. Wah iki. Sampai Intai. Oh sampai. Sudah sampai. Gending menika kagem sedaya warga masyarakat Bakalan mugi-mugi kanthi acara bersih desa menika tansah pinaringan wilujeng rahayu guyub rukun sedayanipun. Amin. Niki mayoritas yang ngersake Podang Kuning Mbak Elisa. Podang Kuning nggih. Niki tasih wonten kalih dibaca sekalian apa mangke? Sisan-sisan ndak malah. Sekalian nggih, nanti tinggal nyanyi. Assalamualaikum nggih, sugeng dalu mbok cange. Nyo cange ora Elisa kok. Cange iki. Ndi? Cange, mbok cange. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbok Cange dan juga Mbak Elisa, enek Elisane lho nyong iki kok. Aja bingungke diwaca sik ben cetha to, ora. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbok Cange dan Mbak Elisa. Oh, berarti wong loro, Pak. Berdua ini. Oh, iso wong loro kok dadi telu piye malian. Ayo, kok telu wong kalih Sugeng Dalu. Sugeng Dalu. Makarya. Sugeng Makarya. Sugeng Makarya. Mugia. Tansah beto. Bu Kesi. Tansah beto. Bu Kesi cemberut, Pak. Piye to? Kowe engko wong loro suwe-suwe tak rabekke lho. Pengen to, sajae pengen. Boten iki tulisannya gitu, Bu. Jadi ya sesuai request. Iki lho, kagem Pak Cahyo dan Mbak Elisa ngene lho Nah, Mbak Cange dan Mbak Elisa. Sing endi Mbak Elisa? Iki diwaca berdua ya. Iki sing iki lho. Iki lah, iki niki kula Kemini. Nyuwun lelagon. Layang kangen. Nggih, katur apa iki? Marwiyah sayang. Marwiyah sayang. Kayak romantis ya, Pak. Terus apa iki senang-senang matur nuwun. Nggih. Iki saka anu iki dealer mobil iki. Dealer? Oh nggih. Tandane apa? Niki? Iki lho nek tandane gambar motor iki lho. Endi? Iki ning isor pojok. Gambar motor iki. Enak apa ora? Ora eneng. Wis menggok berarti motor. Oh. Pak Dalang nyuwun sewu Mbak Elisa. Apa? Masa liyane penonton entuk request lagu, aku ya pengen lho request lagu. Request napa, Bu? Aku pengen ya Pak Cahyo karo awakmu ki duet ngono lho, Sa. Aneh-aneh. Lho. Duet iki lek sing dipangan ning anu ilat biru e duet. Ayo. Kuwi apa ku dawet. Walah. Duet. Wah.
Wis. Bahaya iki. Duwet. Tak omong itu. Napa, Bu? Masamu kowe cedak bojoku ngene Nggih. ati ku ora senut-senut. Lah timbangane mong kowe padha kemerangga, tak Nggih. duwetke wae wong loro. Ki padha Ah. karo ngetes atiku yen aku bukesi dan lahir batin lek Nggih. awakmu ki sayang lho sa. Mula awakmu karo Pak Cahyo tak kon duet wong loro, ngono lho. Kula Lah aku kok lek nganti duet engko ana sing nyunggi kompor. niku pripun, Bu? Aku nyunggi kompor. Oh. Sorry lah Yan. Kene Pak Bayan pundi? Wah aku gandeng karo Pak Bayan ora masalah lho. Bayan kene ki yo ganteng masamu. Pripun napa kula kalih Pak Cahyon jenengan kalih Pak Bayan mboten Duet. napa-napa. Ayo awakmu duet. Ayo. Tenan iki mboten napa-napa. Ayu tresnamu kinarya tombo. Ayo sa. Lagune niku. Sa ta? Tenan iki janji jenengan mboten marah lho. Disekseni lho jenengan Bukesi mboten marah lho. Saestu lho. Bu Kesi, tak sawang kok kene nu sewu sirahe jenengan ngene gelungan kok kemendeng enek keluwe. Gak, sorry aja. Bener ini? Tenan sa. Iki Saestu? Saestu. Ikhlas? Ikhlas. Iki kok ambu gosong apa tapi? Enggak. Enggak bener. Percaya sange nih sa. Aku iki kadang-kadang penggemar YouTube iki kayak komen ku jan nguanyelke. Pripun ta? Muni ngene iki lho. Bukesi kuwi mung guyon lah antara Elisa karo Pak Cahyo ning wayangan. Bukesi mbok rasah cemburu, keterlaluan. Aku ki jenengku ning komentar YouTube sinden gaul iki wah elek. Dikira aku ki nesu tenan. Nah, mula tak nggo mbuktekke masyarakat YouTube yen Bukesi ku wong wedok sing paling sabar sak donya. Mula saiki Pak Cahyo karo Elisa tak lilani duet disekseni masyarakat Polorejo. Wani ra kowe wong loro? Setuju ki Pripun Bapak iki? Ibu? Aku karo Risa engko duet ra masalah. Ning aku njaluk tulung sampean kudu kalungan kulkas lho ya. Dikalungne gen adem atine ngono lho ya. Samane ora percaya karo aku to, lahir batin lho aku. Lho percaya aku karo Gusti Allah piye to kan. Tak omong to. Dadi bojone dalang kuwi atine kudu jembar. Kula niku pun saestu lahir batin lek kali jenengan kali Elisa, Mas Yoyo. Sabar, bener to Bu, ikhlas ya. Ikhlas. Iya. Estu ya. Iya. Ayo, gaskan. Duet niki mboten napa-napa nggih. Disekseni masyarakat nggih. Wah iki kok malah dukung kabeh iki piye to? Wis. Ya dukung wong dalang ki mume bojone loro kok sampean sitok. Jujur soalnya aku udah lama terpesona lihat Pak Yoyo itu. Terpesona. Aku. Ya bener Bu. Ayo lek Wanita. Lintang Asmoro dados Ya. Wak Elisa. Oke, yo. Jangan ten mriku napa ten mriki Pak. Dan suka aku tak di sini. Khusus untuk warga masyarakat Polorejo, malam ini terpaksa saya harus bergoyang dengan Elisa. Tidak ada niat apa-apa untuk menghibur panjenengan semuanya. Sukses barokah Polorejo yang tercinta. Boleh turun loh Pak Yoyo. Luar biasa. Siang pantoro ratri mong ngeling manis sing ati ngatiku pengen anduweni marang sang yang sulaki Bakane rasa Panjenengan ingkang kula tresnani Kakang Mas Saestu. wong ayu tresna kinarya tangga sakro ning batemku Wong bangga.
Tugasnya ngene, sampean nang kene. Ya toh, iki lak loro. Iki ijabno karo aku. Gundulmu. Kaya ngerti lah aku bar gundul. Wes ya Nduk, Cahayu, aku wis puas iki. Ben penonton YouTube sing komentar ning kono iki ngerti oh Bu Kesi ternyata nesule mung etok-etokan. Ya, itu Iki fair mung ya. skenario drama. Drama ya, Bu. Iya, berarti drama kita itu hidup. Nggih. Karena penonton itu terpancing. Aku tak mau. Awas lho ya lek nakalan, wes aku tak linggo ya, Sa. Terima kasih, Bu. Dilanjut. Nggih. Cil. Aduh aku isin piye gitu neng ya batinku seneng kok tak Boten putar-putar. napa-napa. Kok ndelok streaming tak mundurke tak putar-puter. Sekarang iya. ya aku seneng kok Pak Pancen. Ayo aku ya seneng padha. Sa, aku seneng banget iki. Apa? Ternyata bojoku bae ya iso nyanyi. Sa. Loh, kowe ora ngerti Blitar campur sari sapa ngira iki penyanyine aku mbiyen. Peparap Eskar sarjana karaoke. Podang kuning Mbak Elisa. Nggih, podang kuning nggih. Sampeyan ben ora terlalu capek tak golekne kanca. Kali sinten? Nah, Nang Winong, ya nang. Mbak Winong. Winong Tria. Nawangse. Meten saking Tulungagung. Winong sesuk pulang kampung kuwi. Oke. Nggih. Besok pulang. Iki sisang nganu to nunut to ceritane. Iya, golek ngirit kuwi. Ben ngiret to. Iya. Ya, Mbak Winong. Niki ngangge bawa napa langsung? Komplit sak bawane. Komplit sih. Ayo. Halo Mbak Winong, ceria ya selalu ceria. Selamat dan malam. manis. Ya ampun. Ya Allah, Masya Allah, Masya Allah, tabarakallah. cantiknya Indonesia. Karo aku mau tek ra ngono. Ya beda lah, ya cewek ro cewek ya beda ya, Iya. 6 karo 6 ya beda. Betul. Mbak Minong ada permintaan podang kuning. Iya. Iya, dari bawah ya. Iya. Mungkin ada salam khusus untuk yang tercinta atau siapa yang lagi nonton di rumah? Siapa ya? Untuk semuanya saja. Asik. Untuk semuanya yang menonton, semoga menikmati pagelaran ini dengan hikmat, dengan hati yang bahagia. Bahagia. Jongane wong ayu biasanya ya nyenengke, ya. Mangga. Nadyan wujud temong paksi agawe taline Oke, ini spesial untuk Armuba ya, arek muda bakalan saya wes bekerja sama iso gawe pertunjukan malam hari ini tertib luar biasa Armuba. Nggih, ugi kula aturaken dumateng Ketua Pepadi Ponorogo, Pak Nggih. Sindu. Pak Sindu, nggih hormat kula Pak Sindu. Halos manis nang samake wasawenggan kunglalana Nonano. goleki si podang jenar iba bunga engah tiku nyanding bisa dadi tombo Oke, podang kuning
duet Mbak Elisa bersama Mbak Winong. Oke, dados. Yuk. Matur sembah nuwun luar biasa. Mbak Winong iki ya wis akeh penggemare ning YouTube saiki Mbak Elisa. Wah jelas. Di TikTok, di YouTube, wah sering lihat Mbak Winong Ceria ini penggemare banyak. Saya mencorong. Ning sinden ki iso duwe penggemar ning YouTube mergo lak disyuting ngangge kamera. Nggih. Jadi harusnya seorang sinden harus berterima kasih kepada kameramen yaitu Mas Yusep. Oh, Mas
Mas Yosep pundi to? Kula Acung Sep. Mana Mas Yosep? Mas Yosep. Walah ndelik. Gedene sakmono ya ndelik ya weruh no aku. Ya Mas Yosep makasih. Menika kecuali utawa selain podang kuning akeh ingkang ngersakaken anu Mbak Elisa. Nggih, napa? Alamate anak soleh. Alamate anak soleh wah niki nek mboten khusus wabil khusus Mbak Umi. Nggih. Gandeng wonten Ponorogo menika ugi kota agama, banyak pondok pesantren ingkang bertebaran wonten Ponorogo. Lan ugi Umi nate ning Tegal Sari kae to, Om. Nah, sampean yo diaturke gandeng piyai kene piyai agamis, aturno alamate anak soleh. Nggih, monggo Mbak Umi. Yuk, dados. Alamate anak soleh iku papat ba'dane mukmin anut ing syariat kang dihen lisane alus ngendikane kapindo mulyakaken ing pangkuan Temenan dong. Ya. alamate anak soleh iku papat ba'dane mukmin anut ing syariat kang dihen lisane alus ngendikane kapindo mulyakaken ing Terima kasih. kita bisa melampaui dunia akhirat karena Sembah nuwun genduk Umi Hafifah. Iya. Sing wis ngaturake ya kuwi alamate anak soleh.
Muga iki bisa menjadi doa terbaik untuk Polorejo, generasi penerus bisa dadi bocah ingkang soleh yang mampu membawa Polorejo semakin barokah. Amin ya rabbal alamin. Mbacutne gelaring cerita Magita